ora uli-ulian senengane dolan ning karaokean ngendengi penyanyi ora cukup siji jodelane botol bolahe kaya wong tolol. Nek duwe bojo aja ningali botol Mas, aja nang karaokean. Iya iki sadar aja disenenin ambek bojone. Balio ning omah bojomu wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur janji ra baleni gendang apa turu sesuk senam pagi aku wis nate ngono awak ojo terusan begitu sumpah janji karo atimu siji loro telu mangku pulen ning karaokean gemeng kuku sampe munggah ning Semeru mangku pulen duduk begawean luwe penting mikir masa depanmu. Yo Megan Parano iki yang balio ning omah bojomu wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur janji ra baleni gendang papan turu sesuk isuk senam pagi. Bicara to Aril. Nek golek karaokean pangku. Ojo diseneni ambek bojone ngono yo. Nek ngerti Mas, kalau misalnya di depan Mas masuk ke lapangan, ini instruksi dari Bapak Babin. Kau persilakan. Sebelum lagu ini lanjut mana masuk? Apa ini? Obatnya wis entek Mbak ya. Mbak. Obatnya wis entek ya Mbak. Ja. aku wis nganti kondo awakmu ojo terusan begitu sumpah janji karo atimu siji loro telu mangku pulen ning karaokean aku sampai munggah ning Semeru mangku pulen duduk begawean luwe penting mikir masa depanmu mangku pulen ning karaokean demek kuku sampai munggah ning Semeru mangku pulen duduk begawean luwe penting mikir masa depanmu luwe penting mikir masa depanmu luwe penting mikir masa depanmu. Oke. Hah? Kok ada berangan besak tapi berlayar di lautan? Gimana ibunya?